Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing pasinaunan basa Jawa kelas sedasa semester setunggal. Saderengipun miwiti pasinaunan basa Jawa, tepangaken nama kula Ibu Laila Farido. Saged dipuntimbali Bu Ella utawi Bu Laila. Aslinipun saking Dusun Pegirikan RT 23 RW 6. Para siswa ingkang Bu Ella tresnani, sinau basa Jawa menika sami kalian sinau babagan tata krama, unggah-ungguh lan tradisi. Tata krama menika tumindak utawi tingkah laku, unggah-ungguh menika basa utawi bahasa, lan tradisi menika warisan leluhur. Sepisan, tata krama inggih menika sopan santun nalika sesrawungan ing bebrayan. Sesrawungan menika tegese bersosial, dene bebrayan tegese masyarakat. Nah, menika tuladhanipun tata krama nalika menghubungi Bapak Ibu guru. Kados pundi Ibu waosaken? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kesupen, salam rumiyin. Lajeng, Bu, kula Laksmita Palupi saking kelas 11 MIPA 3. Ampun kesupen, menika pitepangan rumiyin dipun tepangaken namine sinten saking kelas pundi kados menika. Lajeng nuwun sewu Bu. Nah, diparingi permohonan maaf rumiyin nggih, nuwun sewu utawi menawi ngangge basa Indonesia nggih. Mohon maaf Bu, kados menika. Lajeng badhe taken materi PTS basa Jawa menapa mawon nggih Bu. Nah, pitakenane langsung to the point, boten bertele-tele, singkat, padat dan jelas. Lan pungkasan diparingi matur nuwun, terima kasih. Ingkang paling penting menawi badhe ngirim WA utawi chat Bapak Ibu guru kedah migatosaken wekdal, perhatikan waktu. Ampun ngantos wayah istirahat, panjenengan menika ngirim WA dhateng Bapak Ibu guru. Menika ngganggu istirahate Bapak Ibu guru, berarti boten wonten tata kramane. Angka kalih, unggah-ungguh. Nah, unggah-ungguh inggih menika basa ingkang dipun gunakaken nalika ngendikan kaliyan tiyang sanes. Menawi bahasa Indonesiane, bahasa yang digunakan ketika berbicara dengan orang lain. Tiyang sanes menika orang lain. Sinau unggah-ungguh basa Jawa menika gampil sanget. Carane kados pundi? Caranipun inggih menika dipuntingali subjek lan kata kerja. Subjek aku. Nah, aku menika menawi matur kalian konco ingkang seusia, sepantaran, utawi yang ingkang langkung enem, orang yang lebih muda. Menika kata kerjanipun ngangge basa ngoko, nggih mangan, nginum, turu lan sanesipun. Nomor kalih, menawi subjeke kula, nah menika dipun ginakaken nalika matur kaliyan tiyang sepuh. Nganggene berarti kata kerja krama, nggih nedha, ngombe, tilem lan sanesipun. Pungkasan menika subjeke tiyang sepuh, orang tua, berarti kata kerjane ngangge krama inggil. Nah, menika tuladhanipun. Nomor setunggal, amargi subjeke kula dadosen digunakaken kata kerja krama. Kula tumbas gendhis ing warung. Benten kaliyan nomor kalih, amargi subjekipun ibu dadose kata kerja migunakaken krama inggil. Ibu mundhut gendhis ing warung. Krama kaliyan krama inggil menika saged dipuntingali wonten ing pepak basa Jawa.
Menika wonten gladen utawi latihan alias PR alias tugas. Nah, mangke dipun garap diserat wonten buku, ditulis di buku, difoto lajeng dikintun mawi gecek utawi Google Classroom nggih. Saderengipun garap bola badhe maringi tuladha rumiyin supados langkung gamblang lebih jelas. Nah, wangipun ngendikan menawi badhe damel unggah-ungguh basa menika dipun semak rumiyin subjeke sinten lan kata kerjane menapa. Teng mriki subjeke ibu, kata kerjane wonten lunga, wonten tuku. Oh, ibu subjeke berarti ngangge krama inggil. Kata kerja lunga diganti krama inggil. Kata kerja tuku diganti krama inggil. Lunga kata kerjane tindak, tuku kata kerjane mundut. Nah, sakliyane krama inggil niki nganggene krama biasa. Dadosipun ibu tindak dateng peken badhe mundut lisah 3 meter. Mugi-mugi saged dipahami nggih. Lan pungkasan menika badhe ngrembak babagan tradisi. Inggih menika warisan turun-temurun saking leluhur ingkang kedah dipun lestantunaken, dilestarikan. Tuladhanipun tradisi wonten ing Tegal inggih menika setunggal wonten penganten tebu, wonten larung laut, wonten ruwat bumi menika teng Guji biasane. Lan wonten tedak sitek. Ugi wonten kathah sanget tuladha-tuladha tradisi wonten ing Tegal khususipun. Ibu kinten pasinaunan basa Jawa dinten menika sampun purna. Matur nuwun lan nyuwun pangapunten kangge kelinta-kelintunipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.